Lah iya aku dhek iki ning dokter. Kena lara lambung jarene. Iya. Lah iki kon dolan karo doktere. Dokter lanang to. Ha. Diseneni bojone iki engko sampean dilabrak mlebu pakunjaran lho, awas lho. Sik rungokno. Kowe iki aja ngono rungokno. Aku ki ning dokter, jarene kena lara lambung. Stres. Solusi, stres solusine dikongkon dolan karo dokter. Lah dalah, dokter lanang to. Iki engko mlebu pitenah engko, dadi pitenah. Iki jan-jan Wis spiral ning TikTok iki. Ojo pitnah ngono to. Iki maksudnya piye to? Kowe tuh ora ngedong-ngedong ki piye to? Rungokno kupingmu ki rungokno. Aku ki lara lambung, stres, dikongkon dolan karo doktere. Iya, kecekel Satpol PP lho, grebek lho kok. Ngene lho, kowe aja gendeng to. Aku ki saya stres aku ngene iki. Piye apa to? Aku ki dikongkon dolan karo dokter. Lek ngene iki aku saya stres cetukan kowe ngaliyo kowe. Jadi kan dikon dolan karo doktere. Iya, kon dolan karo doktere. Iki engko mlebu pakunjaran lho, cekel Satpol PP, mlebu berita engko sampean dadi viral kuwi engko. Mlebu pakunjaran. Malah nangis. Kalah aku ning kene Pak Dende. Kok malah nangis? Merasa nangis. Aku ki kok dolan karo dokter. Ya iya, ojo dolan dhewe ae. Dolan karo dokter piye to bocah?